Dadi ngeten Bapak nggih. Dados niki mangke dari pengamatan jenengan niki niku kan dapat disimpulkan. Berarti faktor yang banyak yang mempengaruhi untuk pertumbuhan. Apa mawon niki simpulane? Matahari. Air. Tanpa matahari nek selalu redup niki akan muncul hama penyakit. Nggih. Nggih. Mari ngoten kondisi tanah. Kondisi tanah niki hubungannya dengan air. Nek terlalu kering niku nggak akan tumbuh, mboten maksimal nggih. Tapi nek terlalu banyak air nggih niku akan memunculkan hama penyakit. Terus mari ngoten niki kan dari beberapa napa hasil pengamatan jenengan niki kan napa niku permasalahannya napa pekengking nggih. Pekengking napa? Nggih pekengking ngoten lho Bu. Pekengking ngoten nggih. Nggih. Nah, semisal Pak nggih. Kan semisal di lahan niku kan istilahnya kan cuma ditemukan satu, semisal satu. Sing jenis pengendalian itu nggak harus jenengan itu pakai obat, nggak harus jenengan itu beli. Lah, niki saged semisal jenengan ambil jenengan pateni niku pun pengendalian sing diarani pengendalian secara mekanik utawa fisik. Niku nggih termasuk pengendalian nggih. Disujen ngoten nggih. Oh, akeh ya sujen. Nggih. Terus karena kondisi tanaman niki masih kecil sesuai dengan Pak Cunan wau, nek jenengan pakai pestisida yang kimia otomatis akan mempengaruhi pertumbuhan. Soalnya napa jenengan kedahe mau pestisida niku ada yang panas terutama nek belakangnya enten tulisane Benten nggih. Nggih, Bu. Nah, mergi kan situasi sing sakniki kan terus kan kata sing teng persenan niku diserang napa niku? Bekecot nggih, napa bekengkeng nggih? Niku jenengan saged jenengan damel jebakan. Enggak harus jenengan lakukan penyemprotan. Jebakane cukup di sekitar mriki mawon. Di luar mriki mawon. Nanti intine bekengkeng wau enggak sampai dia masuk ke dalam persemaian. Nah, carane pripun? Nek jenengan semisal pakai sing alami niku berarti jenengan niki kados sing dater wau saged damel tembakau. Sing pahit-pahitan, Pak. Ini saged napa jenengan paringi ongsokan gabah. Nggih, sekam. Nah, sekam sing kasar niku saged. Terus napa abu layan. Nah, niki contoh-contoh sing alami, tapi nek jenengan pengen sing kimia niku jenengan semestinya nek bekecot niku kelasnya obat niku semestinya kan kudu moluska sida. Niki kanggo bekecot, Pak. Tapi saat ini pun kuat. Tapi masalahnya nek lahane jenengan teng mriki niki kan lahan kering. Lah moluska sida niki seharusnya niku butuh air yang berair, Pak niki. Nah, pengalaman yang sudah 2 tahun yang kemarin dari 2022 sama 2023 di Desa Ngrejeng, tepatnya dukung napa dusun Geneng. Niku kita pakai pestisida bahan aktifnya niku mitomil. Catat, Pak. Mangke jenengan saged pados. Mitomil 40%. Bekecot Bu niku. Nggih. Mitomil 40%. Disemprot Bu niku. Dalam mboten. Niki jenengan pakai jebakan, Pak. Kena ke atas mateng. Pakai jebakan. Jebakannya niki bisa lewat buah. Lah mereknya napa? Contohnya ngapunten mboten promosi obat lho nggih. Seharusnya seorang petugas enggak boleh menyebutkan merek, Pak. Kula sensor mangke. Sing wonten bahan aktife vitamil niku contohnya Metindo. Air tomil. Utawa Fultron. Kon gawa aku diman ndak kudan. Fulton. Wis dipasang. Nah niki. Kon gawa Dan lain-lain, Pak. Kata kasihan. takon gawa
Sing penting Metindo. merek apapun, nek jenengan ndamel sing kimia, merek apapun iku enten tulisannya bahan aktif niki mitomil. Niki kan sasetan Pak bentuke. Kan mitomil niku kan merek dagang. Aku Kok mitomil toh? Metindo. Metindo. Kuler. Wingi nang Metindo niku merek dagang obat Pak nggih. Lah, teng mriki biasane nek mboten teng andhape napa teng ngene nginggile niku enten tulisane apa bahan aktif kuwi tok Niki. mergawine sing bahan aktif napa? Teng mriki mesti enten mitomil. ya Mitomil 40%. sing dadani kabel sok ben. Nek mboten ngoten, anene teng mriki. Hubungan. Dadi jenengan padose obat niku mbot jenengan jangan terpancang dengan meterane kan enggak merek dagang. hubungan. Yang jenengan cari adalah bahan Bahan aktif. aktif. Jadi jenengan belajar membaca label obat. Obat itu. Soalnya napa Pak? Rata-rata kan nek jenengan iku tumbase iki kan mesti anut Bahan aktif. toko nih. Iki lho sing biasa akeh sing dituku wong, iki akeh sing digoleki wong kan ngoten. Nah sementara jenengan niku pembeli adalah raja, si pemilik uang. Dan iki, jenengan baca niki. Niki Pak. Nek furadan niku nggih sami-sami insektisida Pak. Cuma nek furadan niku napa nggih? Niku nggih sami sisamik. Tapi masalahnya niki kan napa niku kepengkeng niki kan Bahan aktif. wong iki ning jero Bahan aktif ini omahe kan ngoten nggih. Lah niki Pak nek niki saged napa jenengan aplikasina lewat napa nek sing kula winane nggih. Niku sing kula praktekna niku gawe pokoke buah sing gembuk. atas Bu. Jadi ini kan bentuke anu Pak, bentuke kan bubuk. Ini bentuke bubuk. Mangke niku obat niku jenengan anu tengene buah, mangke jenengan anu napa? Nah, dicocok Pak, cocok nang jero ne. Nah, antarane bedane niki kalih niki niku mangke jenengan ketinggal Pak. Niki metindo niku nek metindo niki wonge metu sampai ngiler ngoten nggih, tapi kiambake nggak bisa kembali. Tapi nek Fullerton, tapi sama-sama mati Pak akhirnya. Cuma reaksinya beda. Tapi sama-sama bahan aktifnya mitomil 40%. Kalau dioplos jadi satu gimana Bu? Nek dioplos Pak, percuma. Masalahnya bahan aktifnya sama. Sama. Nek jenengan pengen ngoplos itu cari bahan aktif yang beda. Percuma nek jenengan ngoplos obat utawa apa wae nek bahan aktifnya sama niku mubadir Pak. Buat duit. Nggih, mubadir. Harus tanya Bu. Harus. Tanya kayak orang-orang. Nggih, dadi sing jebakan iki cukup napa jenengan anu Pak nggih taruh di luar nikine mawon. Di luar bedengan Bu. Luar Nggih, bedengan. di luar bedengan. Kalenane. Kalau kehujanan, Lho, mboten masalah. Mboten masalah. Niku kan airnya kan bisa masuk toh Pak. Soalnya kan mbak kan napa niku air liure niku kan bisa niki memasukkan iki. Jadi intine niku semisal jenengan paringi jebakan teng mriki Pak nggih. Niki mangke niku iso ngumpul teng mriki Pak. Gak enak sing kececer, akhirnya matine mboten enten sing kececer teng mriki mboten enten. Dadi mangke napa omahe niku mangke ngumpul teng mriki. Lah kerusakane nek pun nyerang teng ngene jagung niku mirip dengan kerusakan diserang ular. Cuma bedane enggak ada kotorane. Raweh Pak. Kejadian sing nang geneng Raja Geneng niku semalam bederan kabeh sakmene entek Pak. Sungi. Jadi teng mriku petani kan heran iki kenapa jagungku kok ngene. Nek dipan ular kok gak ana temok ulere. Tapi kok bodonge ngene. Akhirnya kan kula ngeten, Mas coba engko ngadep maghrib budal ning Tegalan kok sampean iku senteri. Ternyata full. Jadi satu batang jagung niku lebih dari 5 sampai 6. Nah niki. Monggo niki nek pancene memang napa sakniki kata serangan sing napa bekengkeng niki saged jenengan godhog tularno. Niki. Nek mboten enten teng sekitare jenengan nggih. Insyaallah niki teng Rejeng wonten kok teng sing tadi. Rejeng Geneng. Metindo Bu. Nggih. Itu semua untuk tanaman bisa Bu ya? Halo. Semua untuk tanaman bisa. Nggih, sing penting niki untuk niku Pak.
Bobote kan saged. Kan ngeten. Metindo niki asline niku kan insektisida, Pak. Pak, maksudnya insektisida, Pak. Dadi teng mriki niku bisa apa dhewe ya kalane. Enten tulisane insektisida. Nah, insektisida niki ini kanggo serangga, Pak. Rangga. Serangga niku termasuk ular, walang, semut. Nah, Lamang derek niku Bu berarti. nggih. Pokoknya jenengan tuku obat semisal kanggo ular, walang, semut, rayap, merek apa wae. Sing penting ana tulisane insektisida. Iki lho Pak, ceklane kemriki Pak, jenengan apal niki. Niki. Nek Molluscasida, ana tulisane Molluscasida niku kanggo kecot, kanggo keong. Termasuk keong mas iki. Iki, nek mereke monggo, mereke kata. Kanton ningali kandel tipise ya terane jenengan. Mohon itu. Mohon Pak nyampe niki lah ilmu berapa iki Pak? Itu akeh Bu.